podcast Pra, obrolane pandemen ketoprak. Podcast Pra, obrolane pandemen ketoprak. Hari ini saya memperkenalkan lagi keluarga ini aku jangan ijenan suruh saya ngurang keluarga supaya kenal keluarga kenal sama dia tempatnya tidak keliru pasti keliru kan baik wong sing jeneng wong iki kan mesti kedunungan keliru kok oh iya menungso itu berarti telung perkara sisi santai disali serai dengki lali podcast Pra hari ini luar biasa. Kita bersama Pak Deharto. Beliau ini adalah salah satu putra dari legendnya Ketoprak Mataram, Dagelan Mataram, putra dari almarhum Bapak Basio. Dari kemarin kan wis disinggung-singgung Babas. Nah, sekarang ini ya sesuai dengan request kita hadirkan. Yang menarik bagi saya ini Pak Deharto, Mbah Basio itu kan plotnya sudah dagelan gitu. Tapi faktanya banyak tokoh-tokoh ketoprak senior itu yang mengidolakan Pak Basio sebagai tokoh ketoprak. Itu seperti apa sebenarnya? Sebenarnya dulunya itu memang Pak Basio itu kan enggak gemuk seperti itu. Postur itu enggak seperti masih langsing, masih nom lah. Ya kan? Nek nom itu kayak apa? Wong anake kok ngene kok. Anake kok ya putune kok. Putune sing siji sisan rambut. Dulunya Nggih. Bapak itu kan belum ketoprak, belum dagelan itu ketoprak dulu. Jadi rol. Mulane nek ngomong rol itu dadi dia jenggarwane itu kakak. Itu kan halus ya. Kaya yo. Nah, itu kan dulunya kan rol dulu. Memang dasar dari ketoprak itu pertama itu nonton. Nonton ya kepengin ngetoprak didadekake bolo. Nek neng panggung ngalaman panggung didadekake bolo. Bolo didangu iso omong, nah didadekake pangeran-pangeran. Nah, nek wis kle omong lanyah kulino ngrungokke ketoprak roro nek omong kaya ngono ya didadekake. Oh, tariknya seperti itu. Nah, sesudah jadi peran makin tua kan makin menang. Makin menang justru kedua gelan kira-kira ono dagelan si A, ono dagelan si B, ono dagelan si C. Ya lah. Ganti-ganti kan peran. Makin tua surute neng berasa. Nah, nek sudah berasa jadi dagelan. Oh, siklusnya kata niku. Mergane le iso dadi dagelan kuwi ditutke dagelan kurang-kurang ngerti pengalaman permainane dagelan. Nah, iki wirang kuno. Wirang. Biyen ki aku dadi bolo iso wirang. Wakune jahil mekake. Nek ketoprak jaman biyen iki wah wis ketoprak tuwa-tuwa menjadi nyilakake. Ora kaya jaman saiki. Oh, nek jaman saiki kepenak mengkene maca naskah. Jaman kake lho ora. Begerian iki jenenge wong maca naskah welu lalani. Nah, kepenak pripun? Lho, nek ana tertulis. Oke, wonten patrone iki. Dadi bolo dicilakake aku tau. Lah kancaku ki akeh. Sing ndang iki wis tak kene wah iki gawat liwat. Kae jare mekake tukang nilakake. Iya rasane wong dilakake. Iki didang. Piye gawean wong padahmu nganggonku berarti para prajurit. Boten ngujiwani gitu. Sak wanti-wanti wonten Pak. Lali gawe. Sak syok kok. Kok cedak. Yo. Kowe piye? Semanten nggih kula. Kados kadang kula menika yang tansah gladi lewang suran ratune kok men padha Padha kancane iki aku ning nomor 3 ki wis dedekan kok Nggih. kewajibanmu piye? Kakangmu wis padha matur
apa anane ing kadipaten ini. Aku dijamati. Aku dadi supaya ora kok ngomong. Nah, aku dadi prajurit bisu to. Ora di sini nih, ora dicilakake. Improvisasi. Bojoku kubel. Ono prajurit bisu. Sopo sik nama prajurit? Nah, sing disangu ra yo tanggaku. Mergo apa? Aku njur bunek ta kowe nek. Ora ya ana wong bisu dadi prajurit. Wong prajurit kok dudu nganu kok dudu entak. Iki abri kok. Iki aku dedekane mbok menawa. Nek dipoto ngono raiku wis kaya kertas kae. Lah iki sing apa sing dadi adipatine iki jail terakhir kok. Aku ngerti. Nek kaya Swargi Mbah Basi ya, itu nek didik putra-putrane teketoprak niku metodene keras napa mboten Pak? Iki apa anane? Aku mbiyen kuwi krungu ngendikane Swargi. Nggih. Anakku nek ana sing topak tak pateni. Karena enggak boleh. Oh, malah enggak boleh. Tidak. Putune entuk. Sebabnya apa? Nggih. Mungkin ya. Kehidupan ketoprak zaman semono kuwi ra rekoso. Tidak bisa dijanjikan. Jadi anakku aja nganti rekoso kaya aku. Ben tak lakonane sing rekoso. Nah, nanti kuwi nang ngarepe jenenge Mas Anjar. Le omong. Paten. Zaman tahun 81. Bapak wis ra. Sejane bapak tahun 79. Tahun 81 ana festival ketoprak. Nggih. Antar kecamatan. Ketoprak ngampilan aku sing nang ngampilan pada waktu itu. Kuwi ming 7. Masa dari Mbak Endang. No ya kebudit. 6. Mbak Endang aku tambah. Apa ketoprak ming 7 sing arep kamu arep ono piye? Ayo lah. Monggo digawe pirang adegan. Nah. Aku dikon mari ketoprak karo mana. Mbok diwangi iki ketoprak ngampilan iku ora ono kancane. Iki membro iki mbok tambah kowe. Pas kowe biyen iki lak yo ngerti to. Kowe dhewe lak yo krungu wong lek bapak iki karo kowe to. Nek anakku ana sing ketoprak tak pateni. Dari Bali ya? Dari Bali. Kok kan ketoprak iki piye, Mas? Kowe iki goblok. Kowe iki mbok nganggo mikir. Bapakmu liar mateni kowe piye wong bapakmu wis mati. Ini kan saking bapak nggih Pak nggih. Kuwi zaman semono Mas Anjar ki mergo ngerti nek aku ki seneng ketoprak, mireng ketoprak. Nang kampung. Nggih. Nah, kampung ki nek yo aku ngomong kae karo adikmu kae ketulasan aku ngendong ana ketoprak resu. Nggih nggih. Coba sing niku. Pembalan ati kitondang Nah, aku ndelok didapuk. Kon melu main. Kon melu main mboten caket. Aja nggo kampung aku njur karo jenate iki. Wong rame-rame wong nang kampung. Dadekke wedok aku. Soalnya kan cantik toh, Papi. Wah, lu nek kowe weruh dari ya mesti weruh aku ngono. Tolak ukur kan Harin Pi. Harin, Pi. Nek hari ya aku. Nek aku poinnya adalah Pak Darto itu dienggo ning kampunge dhewe iki lho. Nek aku saiki wong apa saiki bot repote kampung apa meneh sing sak jurusan karo agamaku. Nggih. Sirahku tak karo. Oh. Rungokno ta? Dar. Sebabnya apa? Sebabnya apa? Sedulur iki do ada.
nek ana apa-apa ngelu mulesku. Nggih. Wong kampung sikik sing teman. Nggih. Nah. Berarti bareng kamu Nek kampung kuwi do ngerteni. Nah, nek ngerteni. Nah, nek ngerteni piye kita break dulu. Podcast pra, obrolane pandemen ketoprak. Ini podcast pra. Obrolane pandemen ketoprak. Untuk para pandemen ketoprak yang belum like dan subscribe, jangan lupa ya ditunggu nunulnya karena itu juga sebagian sembako buat kami dan juga isi kolom-kolom komen boleh banget. Pengen siapa yang dihadirkan di sini boleh banget request. Dan podcast Pak tetap ono. Ya. Ya, Pak Di, kalau kan didapuk dados paraga putri gitu wonten ketoprak Kecamatan A. Napa wiwit niki tunjuk Pak Di remen teng ketoprak? Nah, niku kula njen duwe pikiran lah. Nggih, nggih. Duwe pikiran, wih. Lah kok aku dadi ngetoprak iki. Oh, niku. Sakloke niku dingerteni Mas Anjar nek kula cok melu ketoprak kosong niku. Anjir Mas Anjar melu kan melu festival. festival ketoprak niku wae. Ketoprak niku. Delare, ya untuk pengestune juara. Nggih. Nah, kecamatan juara, yuk kabupaten juara. Niku kula terus kok aku kok dadi ketoprak iki monggo mbiyen Bapak Tantri Noso. Nah, delare mbok kula, ibu kula, mbane hari niki ndukung. Nggih. Wong wis pancen ketoprak mbok Sina. Nah, jar. Jar nang ndi nek biyen di panggung. Ya jar nang panggung. Kadhe bapak ra ana panggung kan nang Padok. Kula wonten Sabta Mandala remaja. Oh, Nom-nom kabeh. Lulusan saking sing do melu festival-festival niku. Nggih. Kaya Kecamatan Kraton, Kecamatan Panjuran. Nah, kula Kecamatan Ngambilan, kula diceneng karo sing jenenge Pak Mianto niku. Oh, nggih, nggih. Wah, didikane Sabta Mandala tobat. Oh, tepatnya pripun? Pelat Sing lajene wonten peraturan nanti latihan jam 12 pun Mas. Ora yang ten RRI kan Bang. Nggih. Kesempatan ten RRI. Nah, pengatan telat 5 menit. Kok mondok suadinipun. Saya belum telat. Ya jam. Gangsal menit Mas. Lapak dodok mumpung pendopo niku sing gangsal. Pun wah, ora tau mlaku dodok sak menadoe nek ya pecah. Pun. Nggih. Pun. Nggih. Enggak. Oke. Latihan. Pun ngoten. Kula ten omah niku merenungkan niku. Oh ya aku kok dikon dodok. Bulan gendek. Nek niku panggung kaya mondok nek pinggir pilar kae iki nyemak aku nek aku menawa dodok pilar. Oh. Pelajaran niku. Ya hukum ning ora dijarak karo nggo nglatih Lah sak ndure tentara kan niku. Nggih, nggih. Wah, perot. Yo sesuk bales didikane sing anu ndek didik Gusti ya. Anak gade ketoprak niku didikane ya laku dodok gitu. Nggih. Tanpa dodok. Mergo len mlaku dodok ora kena. Nggih. Sesuk meneh. Latihan. Terus harap kok latihan meneh. Ben aku bang dodok 5 menit meneh. Nggih. Nggih. Kasar menit malih Mas Arta. Wah, di 5 menit. Nggih. Nuwun sapa to? Saka menika Mang Sembah ping 50. Ping 50. Nggih, nggih, nggih. Sing ngitung
apa-apa, kula wonten anu yo mikir kok nek bisa ketemu nyembah karo ngitung ya mesti daerah-daerah lawur mawon waton nyembah. Ampun. Rak njer kula ndek pikiran malih niku. Nggih. Nek omah. Nggih. Oh, berarti aku nek nyembah iki ora bener. Nah, ana nang nyembah nyingkup tangane, ana sing nyembah iki ngoten nah. Ngeten iki, to niku kan memang nggih kula ajar niku meneh. Ah niku didikan kok. Jabatan apa. Ana sing keguyon pun kendali. Kudu serius. Iya. Ngoten niku pengalaman kula ngetop. Latihan ngetoprak. Ajak itu saya ajar ngetoprak. Sing biyen ajar jadi bola ditilakake, Sabta Mandala. Didikane kaya ngoten. Nggih. Nek yen teng Sabta Mandala menika lajeng dapukanipun napa Pak Dik? Waktu hari ini ora akeh para peran-peran utama kata Pasukan bintangnya. Bintangnya kathah. Nggih. Jadi dapakan ini sak dapakan apa dadi temenggung apa dadi napa ngono wis. Nek wekdal semanten niku wektu Pak Dik teng pundi Sabta Mandala. Sing mocan nembe sinten niku? Rol-role. Rol-role Era-erane sinten? enom ya antarane Pak Mianto, Pak Nggih. Agong. Kan wis senior iki Nggih, kula. nggih. Dheweke tahun pinten pun ketoprak. Nggih, nggih. Kula tahun 81 akeh. Makanya akeh ajar. Hmm. Ning kula niku duwe nganu, duwe pedoman nek ketoprak iki ngono kae zamane panggung. Ngen kula riyen nonton panggunge. Wah, di samping Sabta Mandala niku kula ya tak ndelok Pak Bupati. Ja majenate makan ngono. Wong ngeten. Di studi panggungnya pun kadang yen kawit kepala malah kawit alit pun mirsani ketoprak. Nggih. Nek riyen jaman riyen nek ketoprak lalu ajeng main kok kula malah lunga. Berbek li sinau piye? Dadi nek sekolah bodho. Oh. Sinau lho. Nggih. Sinau lho. Sinau. Kudune nek waktu niku kula ajar ketoprak kula wis pinter. Nggih. Ngerti apa-apa ngoten niku. Ane nek wedi nek ketoprak dipateni niku kok ya Pak Dik. Oh dereng, Oh, dereng. dereng duwe angan-angan niku. Nggih. Nggih. Ning wis ngerti nek ketoprak iki jare metake ngoten niku pun pinter. Kayak ngene, kayak ngene ngoten. Lajeng nek putrane Suwargi Mbah Basio menika ingkang nglajengaken wonten panggung wonten berkecimpung wonten kesenian sinten mawon Pak Dik? Sing jero. Nggih. Carane sing Sing geluti tenanan. nah, emeng kula. Oh, ibune Mbak Dari mboten. Dari lho, malu tuh dhewe. Ibune hari niki niku nggih ming padha ndak hari. Nggih, nggih. Ketoprak kampung, Oh. ketoprak musiman. Nggih. Nah, anake kok iso ngoten niku wah kula wis alhamdulillah. Ana sing neruske generasine Mbak Ari niku laku teng tetirah teng niku Jawa. Ora ya. Ora ya kan ya gara-gara papi iki marahi aku konangan ngetoprak karo ibu. Nggih. Tapi nek putra-putra Mbah Basio niku nek laru-larune senine tetep nggih jogate to Pak. iki nek nggon senine niku wonten. Nah, Nggih. wonten sing seni suara, Nggih. wonten sing Tari. dagel. Ning nggih ming kelas kampung. Oh, iya, Nah, iya. kula niku dagelan niku ora wani. Mergane Mergane dagelan Suwargi mbiyen nek kancane. Nggih. Tak derenge ajeng mangkat lunga napa pripun ngoten niku mesti do dikeki warak. Dagelan iki abot. Dagelan iki karo tikus karo. Nggih ta? Lek iki pemaparan lek nglucu penontonnya nonton kecolatan tikus bubar iki. Oh iya iya. Ringkih lho iki. Nggih. Nah niku waru. Pokoke ulon apa-apa ngoten mesti geger penontone. Pun aja ngomong napa nek niku geger. Iku nah dadi Suwargi niku ngendikane ming ngoten-ngoten niku. Nggih. Kaya sing klaturke. Pemene arep gak ide wong ya kanggo brakada. Rampung bangun meleh. Rampung nih. Pun Pak. Wis pasang. Pasang. Dari mau kan bongkar. Aku pitike turun iki. Ning ora lucu. Sing nika wadhe kula nonton sing sik brik-brik. Podcast Pra, obrolane pandemen ketoprak.
Obrolane Pandemen Ketoprak. Nah, masih bersama Pak Harto Mas. Iya. Nggih, Pak Dik lajengan pitaken kula lho Pak Dik. Nah, tegese sosok almarhum Bapak itu kan napa ya nek basa niku kan jahil nggih. Nggih. Seneng garapi ning tetulung niku carane niku jahil katanya. Kalebet kula nate nonton dokumenter niku sing kula lucu tenan niku. Waktu niku trocoh, gendhe trocoh niku radiane mah dicateli kabeh napa disogok ini lho Pak Dik. Itu juga nyata. Nggih. Dan omahe bocor. Koi. Duh. Nah, saya sama adik saya. Di sana cuma itu yang anak itu yang ada teman saya sama kuliah hari ini. Dia tak campur bae kamu rapi naik. Nah, sokoe mah. Ben mandopo. Umang apa ndok? Anu kok bocor-bocor aku pin ngulang-alik. Buka ae. Saya ngewangi buka itu. Tinggal. Kosek, boleh sapu. Saya sama adik saya itu kosek. Jangan lah. Tadi serang, kerenceng. Contoh kayak ke sini. Tak malah resik tak. Buat ngepel. Gue ngepel di bangane ngangsu. Oh, bangane ngebiri gitu. Unik banget loh. Karakter unik banget loh. Dan kisah-kisah nyata toh yang dihadirkan kan memang kisah-kisah nyata. Ada lagi peristiwa pada waktu tanggapan di daerah Bantul dulu. Di apa? Itu ada itu, tapi kurang lengkap. Gunting andong mulai setelah tanggapan. Oh, gosok-gosok itu nyata. Itu nyata. Malah kena langes loh. Tapi apa? Saya masih ada dimintai keterangan, masukan. Iya. Tak kayak itu. Yang nyata-nyata. Itu nyata. Tapi ini kreatif. Jadi caranya apa? Caranya ini saya nomor aja bunek. Tengah itu panen dalan di Sumut kiwa tengah itu. Saya memadai dalan Di dalan lah. Ini lah ngesi Bang Joko lah jar nah, sing ora dhewe mengaku. Lah aku bonceng, yang mburi madepe mburi. Oh, mburi langes lho. Bapak Timbok kenalan kabeh. Pengalaman. Nek bentene ketoprak erane Mbah Basyo pasti kan berbeda, Pak. Ning sing Pak Dian napa ya sing ketok banget. Erane Pak almarhum Mbah Basyo kali ketoprak sakniki. Cacane panggon bentene napa, Pak? Bentene kalau sekarang kan kecampuran milenial itu toh. Oh. Dur improvisasi itu nggunakake rasa. Nggih. Wong kono ngomong karo Mang Suling iki mikir karo dirasake. Nek naskah itu ya mung sak pengucape itu aja. Rasane rampung karo rasane durung kecekel barang wis ora patek digadekke. Nah, ini pengamatan saya kalau saya melihat itu. Jadi rasa sing benten sing itu rasa iki. Jadi ketoprak itu sing angel ning ngono. Nah, ketoprak sekarang ini tak anggap gampang. Tapi ora ana ta saiki main ketoprak radio. Nggih. Nah, mongko. Sing jeneng paling angel ketoprak iki ming nang radio. Nggih. Apa sebabnya? Segala sesuatunya itu cuma dibicarakan dengan ngomong, dengan pembicaraan, kanggo dialog. Jadi ora kok ini ngalas. Bayangin itu. Imajinasinya harus tinggi kalau main di ketoprak radio. Beda karo neng ketoprak popong misalnya neng alas, wah iki neng alas. Piye ning gambarke nek iki neng alas, iki neng keraton, iki neng kali. Nah, itu angene ketoprak radio paling angel. Nek iki ana gambar. Nggih, didukung panggung, didukung setting. Itu pengalaman saya. Nek pemain ketoprak sing sak menika Pak Dik sing cah 66 niku. Wonten mboten sing ndadosi karya-karyane Pak Dik dadi idola. Sing wangun iki cah nom apik iki ketoprak. Anten mboten Pak Dik? Ya kayak nek saya Nggih, nggih. yang ngamati kok belum ada. Nggih.
dari peran putri maupun peran pria. Nom-nom lho Mas. Iya, iki sing lalu Belum iso neng ati tenan. Tes, Ya mek nggih. ya mek wae. Nah. Nah, ini ngurung jeruk carane. Nek balik Belum. iya. Iya, ngono ya kesusu laris ya Pak ya. Nah, Anaknya relasi kok Mas. Oh relatif nggih. Nah, saya njaluk karo Cah Nom-nom ono sing sebagian pemeran ketoprak sing kowe takoni kowe kok iso berhasil ketoprak iso ngene iki. Anu samu ki ya wis usahaku budidayaku dhewe mergo aku ngene-ngene. Kleru Mas. Iya. Aku iso berhasil mergo didukung karo kanca-kanca. Oh, nggih. Bener ora? Betul. Kowe iso apik dhewe nek ning main dhewe sapa? Nggih. Pindane kesebelasan. Ya ta nek kowe ora umpan-umpanan apa arep Kerjasama. Dukane nah. kerja sama. Sak apik-apike Bang Paes nek ora ono bek kebobolan. Api-api iki Nah. ora beke rane ya. Lho, Nggih. ora aja nganti Rumongso. iso rumangsa, aja rumangsa iso. Yes. Pengalaman meneh. Aku salut karo nek derek Soardi Pak Tito Brati. Nggih. Kreativitasé elok tenan nek Kyai Sepuh biyen. Nggih. Tahu tanggapan njaluk lakon Angling Darmo nganggo mriwis. Nggih, nggih. Mongko ora ana apa-apa. Jeneng Mas Lasono sing dadi mriwis rak bunek. Mungkin nek mriwis cucuke pripun? Pak. Karo Pak Gati wing dibulungke koran dikandhake. Ini dadi piye? Berarti ya memang kreativitas. Nggih, Mbak Budi nggih. Mas Lasono sing dadi nggih. Itu kreativitas. Kalau sekarang bocah-bocah kan ngono-ngono. Dereng karo. Sak nyet soalnya kan. Ya anane ning pamane pemain kedua ya main wis. Ya saiki tim kreatif bunek malah kan gawe ini gawe ngene. Saya pernah buat trik tak iris mancur gede. Itu saya yang gawe ya gampang. Ya pesone saka kayu to ya. Nggih. Kayune tak bolongi tak kei selang. Selange tak kethok tak sambungi nganggo cocotan anu saos, tak kei getian. Selange dilepoke kene. Iki dipenet karo anu rak mancur. Dur. Kameramen kaget, Mas. Kameramen kaget ditiwe pernah. Berarti memang kan ya persiapan sendiri ya Pi ya. Memang Ya tinggal menunjang. soalnya saya dulu di RRI itu kan kebanyakan di dapur Pangeran Bosworo. Nah, saya ngikuti Suwargi Mbak Kakung. Mbak Kakung itu dulu juga Pangeran Bosworo di rumah. Ember, gitu. Ikut saya. Gawe anu apa sendang. Ember kayak banyu. Ini nek saiki selang Mas, saya gue nyebut. Biyen iki ini kan Pak namanya diwacak-wacak tok. Ora, goblok iki. Golek glonggong. Golek glonggong. Tak mut aku glonggong itu tak sebul. Wes nang mik kaya kaya sendang itu. Wah, itu sukses tekan omah. Namanya Keinginan trutuhe niku. Jangan mergo trutuhe ora nggo tak poplek. Ya, itu pengalaman Pangeran Bosworo. Jadi pengalaman seperti itu tak gabungke karo zaman sekarang. Jadi kadang penata-penata artis itu lali malah ninggal cara-cara lawas sing sebenarnya lebih sederhana. Sekarang nek dikandani mbok iki jenenge kuno. Lemu dadi menungso wis saka wong kuno kok menungso. Lho, iya lah. Zaman biyen iki didadak lakon ning nggon ngono iso ya, Pak. Wah, wis kuwi ora ngerti lakone. Luput ning gawa pakaian iki kerep, Mas. Lah kok iso to Pi? Lah ora ngerti lakone opo, gawa pakaian ora dikeki
Info nek iki kok kejawen iki kok gedhok. Nah, nek saka kejawen ning gedhok gampang. Nek saka kejawen ning Mesiran iki kepiye wis? Tapi kok carane mengakali pripun niku? Carane mengakali ya cak nganggo pemene celana panjang ya kathake dhewe. Ya klambi dibeneke njur kene engko disabuhi apa ngono sekagen kuwi ya dadi lara kene bul-bulan. Ajare kuwi mau dienggo bul-bulan ngono kuwi. Berarti memang harus ngono ya. Kreatif lho, memang kreatif tuntutan iki tadi. Sakniki aja mlek kok didadak lakon. Wong proses lakone nganti 2 sasi wis buyar kok pas wis. Awong sing krek lakone wae buyar. Lakon kuwi terus wis kerang cethok. Berarti kok wis aku jaya iso. Tadi kata-kata hari ini. Nggih. Apa nggih? Ajakan. Nasihat untuk kanca-kanca generasi ketoprak muda. Nggih. Nuwun kagem para kadang muda ingkang remen dhateng ketoprak menapa malih ingkang anggeluti wontenipun seni tradisional inggih menika seni ketoprak. Kula tansah ndukung remen sanget kathah generasi ingkang menika sampun kepareng nyinau perkawis ketoprak. Tegesipun sinau kula menika sampun sepuh namung tasih sinau. Dadi ana tegese nek kancaku le sinau ketoprak ki luwih akeh mergo sinembuyung dening para kadang. Kata-kata ora. Kata-kata. Ora tak closing iki. Kata-kata niki sinau kuwi iso ning endi wae, iso kapan wae, iso karo sapa wae. Dadi tetep sinau terus sinau tekan sinau kuwi wis di puntes karo Gusti. Podcast pra. Obrolan Pandemen Ketoprak. Agar tak tekoni, Dik. Langsung closing.